DSM SPL Audio. Kumpul-kumpul kabeh yo. Pasukan jogetnya. Desi. Iya bang. Dong. Ambiyen mulo sliramu wis tak aturi aku lek bojo sing tresno welas sejati rasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo. Perlu diketuni Allah janjimu biyen aku sanggup ngenteni ses Aku wilan aku muga dadi jodone ra kena prawane tak enteni rondone. Ayo abang ora nyambah sampeyan tresnamu tulus lan suci sing tak suwon sing gedhe pangapurane ses anggem tresna bebojoan salawase anggem tresno bebojoan salawase. Terima kasih Desi.